Madangkara bergembira di Wondosuli. Yo. Kasih, yuk. Sekuter nakalah injang ajaran sembrani ajaran Suwuk, Mas. Delah, tak, delah. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyo. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere Tulungagung mriki kok gaek-gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Mas mane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruno. Nah, Pak Daruno mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Jur tamba kangen kalian Kyai Gondosuli. Oh, nggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Copi. Nggih. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkor Pincam rawuh. Dalu niki insyaallah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubitonir ing sambikala Amin. cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminyo Allahumma Amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan. Nggih. Nuwun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Laire pun cetha jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah. Gitu. Lemicara, cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Baike bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa to Mas? Turwa. Kok keturunan Turwa ki apa to? Ya padha turunane Oh, Pak. sami to Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Age terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. ASI dari Nggih. ibu, Nggih, air leres. susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi kula- riyen cilikane dadi kula di biyen cilikane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh, Nggih, upake sik melu ketoprak to. Hmm. Bu ndelok ketoprak to. Nggih. Dadi anggere Pak Bu niku pas main ngeten kula dititipne terus tanggane. dimiki. nggih. Terus Iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki dimiki. neh karo Dimiki. tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu, dadi Nggih. ming sak wong tok. Nggih. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten iki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Nggih. Mas Cahya Leres. ingkang wauhipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Lho. Kok ora pindah piye to? Lah mau Biyen ki bali desa ning kulon sawah. saiki. Saiki etane sawah.
Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngitan ora pundah piye? Nah, Lha iki omonganmu lho. langke niki Biyen Kulon boyongan Sawah. bali desa. Biyen Biyen ning Kulon Sawah. saiki Etane sawah. lah ya berarti ora pindah. Loh. Pindah kowe iki kok Kowe iki kocrok aja iki. sing Biyen balai desa iki balai desa, Kulon Sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa Etane sawah. Nggih. Lah ya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen, Pripun. biyen balai desane kulon sawah. Kulon Sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to, Mas? Sik dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya toh? Di balai desa, wayang lho balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulon iki kono to? Nggih. Nah, kulon iki kono. Biyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Lagi. Lah terus dipindah neng etan Sawah. sawah. Ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho, lah iya Biyen Kulon Sawah. balai desa, balai Neng. desa, Kulon Nah, sawah. Kulon Sawah. kulon sawah. Ah. Saiki Nah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru, ganteng oleh pekok kowe. Iki jane sing edan iki sapa ta iki? Lah. Bang, kula ki jelaske lho, Lah Mas. ya lek mau jelasne piye? Biyen Biyen nika nggen panggenanipun Bali Desa Kulon Sawah. saiki. Etane sawah. Lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok diwangi to Mas Cahyo? Lho, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Ah, toh. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ah, toh. Nah, Iki neng Mau kulon. ning Kulon Sawah. lah saiki balai Saiki desa. sawangen, saiki sawangen. Nggih. Ah. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Iya. Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. kulone Sawah. sing apik sawe didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, Hmm. saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane Etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki psikologi kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Hmm. Ning lek omah Ngarep. ngarep kuwi tangga. wah ya iso yan. Ya ora? Ya ya ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo Ngarep omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah Omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Sik Pak. aku Iya, takon. Pak. Loh, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok Sing- iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. oh. Seto nun sewu, para pejabat lek paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak nggondo suli ing dalu menika. Tepuk tangan Loh. Gondo Jadi sulit. kudu keras dulu, programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Ojo ngandani kayak paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, Sar- lek bab ngene iki nuwun sewu. Aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to Bos asune aja menteleng ngono to. Oh, sik. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asih, Mas. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro bener ngomong aku. Kae ngombene ASI Si. ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Tunggu lagi. Ya ya ya. Ora masalah aku. Apa, Mas? Jadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Eh. Tunggu lagi. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Eh, Masjid tingkat kuwi bangunan.
Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid, Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngaur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Iqra siji aku iki lagi Iqra siji. Lah, Jek, aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok ki. Alhamdulillah. Mondok ning pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini lho. Ini Mas Cahyo kesini itu Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Jadi, Ke rumah sendiri Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. wis to. Hmm. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik ta. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Sampeyan kudu- profesional. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak keta iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Wah, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sumpil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe ki rasat, kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora buteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Budak. Lho. Karo iki Kuwi biyen ning dhuwur tengok-tengok wis tak jokrok ning glundung iki. ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ra angger jeblas lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Ora. Itu realita. Oh, sik realita. Ora, guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Nek iki mangan tung jati to isu tak tani kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah kok kuwi. Ya. Loh, Ya nemu ae. piye. Loh, bele si apik iki. Kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. oh loh, kaya ngene iki lho. Bocah iki. Artine apa? Loh, engko tak WA aku dhewe lali iki. Lali. Ora paham Lali. ya dadak Aku lali. ilmu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Nek percaya. Ah, nggih. Guyon. Ayo. Kak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? biyen ki Kesi ya. Nun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Lho. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. jujur karo Terus aku. muni piye Mas? Aku pas pacaran ning kono ning Klaten. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh gila nih sisi yo. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangin nyekel tangan gue. Oh, no. Eleh. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahyo Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lah ora sadar modele koyo tenor. Iso tenor ki dikinetes. Yo kedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Buke sing ngastomik. Ayo men disekseni piyai sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak pulihke ning tegir campur darah. Bilang yang jujur ya yang.
Aja gatekne gurem ceceker. Ayo. Aja kan itu mau gremet. Aja gatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandel tok ngono. Yes kuwi. Ngono. Mesti nyaput nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Lah, ya rupamu kaya jeding lho kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake Ayo tembagus. wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalam Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, Hmm. berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Kentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluduk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kaya gayor. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluduk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awak mesti ndelok historiku ta, Pak. Lah, Kunjing langit kelap-kelap katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian Sinta. Aja takon desa tiban wujude Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Aku lho kuwi anoman tok. Kok iso anoman iki ora Awet ora iki. ora ngawur. Piye? Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, Cerita. mbiyen ngoten nggih. SMP aku sih seneng mancing. SMA. jenengan Eh, SMA, kula sama. SMP. Sing tak gonceng Fish Air mbiyen lho. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluduk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluduk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja Terus digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng kriteng nanti ya. Karepe yo gupuh kok. Dadi iya. Kriteng iki ya. Bu Kesi, Kriting tur ireng. kowe omong ning sandinge Kluduk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jadi jantung cinta terhadapku. pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk, Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Lho asal balik. Duduk. Mas Joko Kluduk. Enak. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak, kalah dodok. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja ngguyu. Leh mung ngguyu abakmu tekan kene. Ojo meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Anjur karepmu Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso. Nglangkai bangkene Cahyo Kuntadi. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya, Ya piye? Kok ijo gagah. Yo. Ya.
Ngono gagah kok bagus aja nganti. Yo. Yo, Kene. Yo. ayo. Kowe ora Ayo kulak, yo. Yo. kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho, aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo, jok luduk. Siarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti masjid kowe ya lelayu e. Eling aku iki Banyolan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono lho. Lidik lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo aku? Ayo. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ke yo manut. Pangeran Tirta Karna, Tirta kuwi apa? banyu, Karna, kuping, rupamu kaya apa? kopok. Ayo digoleki. Ramrata Jayamrata girbuten aku. Netok Sayuta mara saketi urapian kaya menjurut girbuten kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundung kang dadi sira mati. Aja Mas Kluduk, aja to Mas. Aja perang bapakmu. Mas Cahyo. Mas Kluduk. Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lah lek pengen nyekel tangan yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Mo, Diculke. mo, Ora gelem tenan. mo. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih ramu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluduk, Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men awakmu. Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning ning Popo, gerangan. ning Terus gerangan. dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urakke kae. Duh, wong ayu, didindinge kuwi. Kayak duduk kuwi kaya ya kanca enggi sik gembira iki. Ngawur e dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku to Mas Kluduk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Bu Kesi. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman Bu sekarang. Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gantri kok pitik ngono iso. Guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Pun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Maaf, Mas. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya? Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon. Mumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam yo anduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kae lho lagune Nyidam Sari kae lho. Rungono, suaraku mbiyen cempreng ing saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu saya. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja ngilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane. Ini sing nembang Bu Kesi
Sampeyan oleh gandeng olehne sing nembang Mbok Esi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki jan mireng nih. Apik? Lah, jan mireng nih. Kari 5 menit, ayo. Jane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Rama ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkepruk ndase niku, Pak. Sakno iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, Ah. ora disejeni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah terus? Cita-citane Pak Wagiman kan pengen dadi bojo dalang, mati dagelan. Dalang. Heeh. Akhirnya setuju karo aku toh. Terus Pas turu tak colok kacamatane. Oh. saiki kira Calon mertua biyen. kowe engko kane yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungono suara. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungono. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor e? Kok iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. Kok jare ora padu. Ya. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek? Nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngono suara dalang biasa. Duh wong ayu. Duh Mas Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis Masyaallah, digarwa. barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki terus delay. Tak cek sik, ndasal watuk, watuk. Oh. Ayo, watuk neh. Loro. Nembang iki lho maksudnya. kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas ayo. Aja nesu ya, Pak. Mas Putu. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Nek itu. Ngono. Kok sampean iki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek, sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, Bener. wong ora tau nesu. Iya. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Itu masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata kong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekesi. Dalem, Bekesi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun? Kudu kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng Nggih. ciri khas Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Langkonan ganteng to?
Pantes paseh. Kluthuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku, kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Lutuk Sik, jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep mungkur. Ayo. Besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Jiro lu. Besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku udo do Watu kok ndalang nyapa to, Cah? Teng ngerti lek sing nyora aku. Ero iku. kok boloke watu ondalang ayo kewajiban Golek anake tak balang kambil lho iku ora. ayo Mas Lutut jejer Jejer lan wong Coba sampean rakangan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu Iya. diajeng. Mirengke ya. Diajeng. Coba Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Atiku. ndudut atiku iso ndudut tekku Lah ya atiku priyetekku. oh iya ning ati diajeng sak kedeping netramu Deping netramu kaya bisa kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku katresnanku marang kowe. pancen kaya ngono Mas. Coba Kluthuk. tindak sak pecak kedeping netra kedeping netra jumangkeng suku kaya ketok-ketok kaya kitoken esem lan guyumu nah diajeng. ngono Coba Winong nawang sih, mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh, Begar. Madhepe ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene. Aku yo iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. anu iki dolan tukul sitok neh iki. sapa omong drijine papat sapa Lah pira? drijine iki 7 kok Kok iso? delon hitungan ya Coba. drijine 7 kok Kok papat iso 7? dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok domongi kok Mau kok Mas 10 lho. lah kae papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi 10. 7 delon ngene to jitek loro telu papat 5 6 7 ki lho domongi 7 kok iso Mosok rene kelong telu. Ji. Wah, aku 7 ora apa-apa. lah nyapa Drijimu kakean kok. genep 10 11. 10 Deloki. lah Hitungan Jiro lu patmo 5 lagi. 5 Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5. 11 Drijimu 11 tak ngomong iki. 10 Mas 10 Ngengkel. oh domong yo Jiro lu patmo. Sigana piro iki? 5 Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11 Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. yo bleset kok Suaramu piye diajeng? Iya. Aduh wis mepet. Kok sampean lucu banget ya? Sampean Papal nang wis ndi liwat. delok jam? Kok Bojoku- sampean lucu banget wong loro iki? Makasih ya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Klitik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja, Aku ninggal awakmu. aja. Lah kok ninggal apa?
Kono wis ngenteni aku. Ayo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nakoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Putu. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as diajeng nembangno ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku iso. Aku joget ana sak Nyidam Sari wae Mas Luduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro wong loro. Terus sama nyemplung. sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. lho, lah kok enek penyu aku. Kok penyu. Apine? Keprok. Berjemure wong kurang. Ana penyu aja. Ya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, nggih. Oke dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Apa sliramu segar melati aku kumbang Nyidam Sari. Joget sik. Inap karo ayu-ayu sikile mlenteng. Mas Cahyo, Dalam. janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayahi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para piyai agung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Yo siji ning kene siji nang kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo Nggih, aku nggih. wae ya. Ya, maaf ya. Tenan sayang, lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tak tetep tak panteni streaming. Kok sik aja metu sik. Iki ben langgam sik. Halo. Kok sik. Kok sik ngene lho. Langgam to.
Rampung Langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai Blockingnya haluan. apik. Pakai haluan. Oh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek iki ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kedah. Nalikane Mas tembang kangen Mas nggih. Tembang kangen. Saking Panitia Gondo Suli. Bu Kesi mundur. Winang duduk, winang duduk. Terima kasih. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondo Suli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya, Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak Dekasdi, ya lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda. Ya kuwi jaranan Senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung. Limas Ayu Winong Nawangsih. Men ada apa kuwi jenenge ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe, dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwong kaya niwong. Delokane pancen niwong. Cublak suweng yo jumeneng Winong Nawangsih. Hoe. Suwang ketek kelater, ngomong katudok kudel, pak, boleh rale resep
Ngaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung. Nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Nimas Ayu Winong Nawangsi. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Hadiahnya piro nduk wingi nduk? Iya adalah. Ada ya. Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Nah, Ya, terima kasih akan mah Pak. entuk piala. Ayo. Boten Pak, tidak di piolo. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamecut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden, supaya iso ngangkat harkat martabate Piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan ya ngurmati mau senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, Ya, Nduk, Binong. Jaranan dangdut kreasi baksa senterewe jaran pegon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban Dalang Muda Tulungagung, Paku Datu. Wah iya, sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional sukses meriah bermanfaat. Tetap semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Nduk. Luwes mas nuju prana pinter agawe sinden winong Tulungagung aja nganti ninggal tarasno Matur sembah nuwun. Yo, sepisan di garap dangdut kedua jaranke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo. Taun nono winten tenang
Untuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Trompet sinten niki? Sinten? Masya Allah. Makasih Nun, ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP Pak Inun. Pacarmu tuh? Bukan, teman. Teman, ayo. Teman beneran ini Mas. Iya, lagi pacar ngerti ku pacarmu gonta-ganti ae. Enggak Pak, kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, Pak. Terima kasih sarjana seni. Ya, ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipaket dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Ya semoga-moga Piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyai sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula yo bacutne gelaring crita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo.
acampo samya medali ler tatet wilateng kota dah mangkung manguncang niti wong bincang sangat cimicil latinyo ngadali wus Tresna Surawilaga kaya buta singa ragil Yayi Sara Basanta ana apa Kakang Kajaksa